Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun Agatha Respa Fabiola SPD. Kanthi ira-irahan diganggu wewe kuburan Jong Kemurep. Saben malam Jumat Bapak tindak salat jamaah maghrib ning masjid. Kondur saka masjid bakda isya. Amarga sabubare salat maghrib dianakake Yasin, tahlil lan kultum. Diterusake salat isya. Sakundure bapak saka masjid lenggah ana teras sinambi ngunjuk lan macit tela godhog karo maos kalawarti Jaka Lodang lan mirengake radio. Lagi wae lenggah durung suwe ketekan tamu murid wektu SMP. Kula nuwun Pak Guru, uluk salam tamu kasebut. Oh, Mas Rasito, monggo lenggah. Bapak katon gupuh nyumanggakake tamune. Kersa napa Pak Guru? Pitakoni. Tamu mau kang asma Mas Rasito. Iki lagi maca kalawarti. Anu sowan kula mriki sepisan silaturahmi dene kaping kalih badhe tanglet dalemipun Bapak Tugiya sida muktinipun sisih pundi nggih? Oh, ana kawigaten apa to? Bengi-bengi arep sowan Pak Tugiya? Pitakoni bapak. Badhe ngeterake STNK. Kalau wau siang Bapak Tugiya nyuwun tulung bayar pajak kendaraan. Jawabe Mas Rasito kang ngasta ana samsat. Oh, yen daleme ana duka sembir nanging yen slirane arep tindak rono dak kancani wae mundhak kesasar. Awit yen bengi sepi ora ana wong kang bisa ditakoni. Wah, monggo menawi Pak Guru mboten kagungan acara sanes. Wah, ora. Wangsulane bapak terus mlebu ngomah lan ganti ageman. Liwat kidul wae ya, kang sepi dalane. Monggo sakersa bapak kula derek mawon. Bu, aku ngancani Mas Rasito sik. Pamite bapak marang ibu. Assalamualaikum. Bapak uluk salam sadurunge tindak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jawab ibu. Bapak lan Mas Rasito banjur budal. Dene budale liwat dalan desa kang sepi. Amarga yen liwat dalan gedhe, yen wengi rame kendaraan gedhe-gedhe. Kurang luwih 15 menit wis tekan daleme Bapak Tugiya kang katon wis sepi. Awit yen ing tlatah desa bakda isya wong-wong wis padha wiwit ngaso sawise sedina muput nyambut gawe kanggo pangupa jiwa. Kula nuwun. Bapak uluk salam. Wah, monggo sinten nggih?
pitakone Pak Tugiyo saka njero omah. Kula Rasito, Pak Guru. Mas Rasito nyauri. Ora let sedhela lawang dibuka dening Pak Tugiyo. Wah, jebul karo bapake Lala. Monggo kula aturi mlebet lan lenggah. Bapak lan Mas Rasito banjur lenggah. Dene Pak Tugiyo mlebu omah. Ora suwe metu karo ngasta rokok lan asbak. Ngene Pak, sowanku rene ngeterke Mas Rasito. Bapak buka pangandikan. Nun inggih Pak Guru, sowan kula mriki sepisan silaturahmi dene kaping kalih badhe ngeteraken kagunganipun STNK. Mas Rasito nambahi pangandikane karo nyaosake STNK marang Pak Tugiyo. "Oh, wis dadi to? Kurang ora duwite?" Pak Tugiyo nampani STNK karo takon babagan biaya. "Ah, mboten Pak Guru, sampun cekap." Lagi wae lungguh durung suwe, dumadakan Ibu Tugiyo metu karo ngasta unjukan. Unjukan banjur ditata ing meja tamu karo godhogan gembili lan tela rambat. "Monggo dipun unjuk, nuwun sewu rencange namung tela pendem. Maklum wonten dusun." "Wah, mandar sae Bu, menawi roti jaman sakmenika sampun mboten gumun," jawabe bapak. Piyayi telu terus ngunjuk lan dahar tela pendem sinambi ngendikan ngalor ngidul karo saben-saben gumuyu bareng sing dingendikake pengalamane dhewe-dhewe. Ora krasa saking gayenge leh padha ngendikan, dumadakan keprungu kenthong ditabuh saka bali desa kang ora adoh saka daleme Bapak Tugiyo. Kenthong ditabuh kaping 10, mertandakake wis jam 10. Bapak lan Mas Rasito bareng-bareng padha mirsani arlojine dhewe-dhewe. Banjur bapak ngendika marang Mas Rasito. "Wah, jebul wis bengi Mas. Yo padha pamit sik. Sesuk makarya mundhak karainan." "Oh, monggo," jawabe Mas Rasito cekak. Diterusake kelorone menyat ngelungake asta marang Bapak Tugiyo. "Gandeng wis cukup lan wis bengi, mula aku lan Mas Rasito arep nyuwun pamit." Pamite bapak marang Bapak Tugiyo. "Bu, iki tamune arep padha kondur." Bapak Tugiyo ngendika marang garwane. Ibu Tugiyo metu karo ngasta tas kresek loro cacahe. Diaturake bapak lan Mas Rasito karo ngendika, "Nuwun sewu, niki kacang ijem kangge mbubur." "Walah, matur nuwun Bu. Walah dadak disangoni barang," ngendikane bapak. Bapak lan Mas Rasito langsung metu numpak motor. Sadurunge motor mlaku, kalorone uluk pamit bareng-bareng. "Kepareng Pak." "Oh, nggih, ampun kapok dolan mriki." Watara 5 menit motor wis tekan pertelon kang ana dukuh kemasan. Nanging dumadakan ban mburi kempes. "Wah, kayane bane kempes ya Mas. Mandheg sik ditiliki." Krungu ngendikane bapak
Mas Rasito banjur ngendhek motore. Kelorone mudhun lan bapak mesthekake yen bane kempes kanthi mencet ban mburi. Wah, bener kempes, Mas. Wis dituntun wae. Mengko nang kulon Bruk Kalibang ana tukang tambal ban. Muga-muga durung tutup, ngendikane bapak. Lagi wae arep nuntun motor dumadakan nang ngarep ana wujudan wewe ngadeg. Ngadang lumakune wong loro. Nuwun sewu Pak Guru. Wonten piyantun estri ngadang tengah margi. Oh, ora usah wedi. Gur wewe diwedeni apane. Bapak terus wae nglafalake donga lan wewujudan terus ilang. Wis, ora usah wedi. Yuk dibacotake mlaku. Pangajake bapak. Mboten Pak Guru, kula namung kaget. Kelorone banjur nuntun sepeda motore ngliwati bulak. Udakara 500 meter meh tekan sabrangan ril sepur ana wit munggur ing wates desa antarane desa Sidomulya lan Sidomukti. Wektu semono durung digawe pintu sepur. Ing kono kuwi wewe mau ngaton maneh karo gumuyu cekikikan. Terus mabur ngalor sanduwure ril sepur tumuju kuburan Jong Kemurep. Rasito katon rada wedi krungu guyune wewe mau. Aja wedi, yuk dibacutake delongkas tekan Ratan Gedhe. Ratan Gedhe saka ril sepur udakara 600 meteran. Satekane Ratan Gedhe ndilalah tambal ban isih buka. Bapak rada ayem. Nuwun sewu Pak, badhe nyuwun tulung mang tambalake ban. Pangandikane bapak marang tukang tambal ban. Oh, nggih Bapak, jawabe tukang tambal ban karo terus nyandak sepeda motor banjur disestandar loro. Karo nyempakake perkakas nambal, tukang tambale takon marang bapak. Tembe tindakan pundi Bapak dalu-dalu? Wah, saking Sidomukti Pak. Karo tunggu ban ditambal, bapak lan Mas Rasito banjur pesen wedang jahe marang ibune kang uga buka warung. Bu, kula pun damelaken wedang jahe kalih. Nggih, Pak. Ora nganti 5 menit wedang wis dadi. Monggo unjukanipun, Pak. Sinambi ngunjuk wedang, bapak mriksani almenak kang cumantel ana ngarepe lenggah. Wah, pantes Mas. Wengi iki malam Jumat Kliwon. Nembe wae bapak ngendika tukang tambal ban dumadakan tanggap ngendikane bapak. Wah, nuwun sewu, nembe dipun ganggu wonten sakidul rel napa Pak? Loh, kok panjenengan pirsa? Pitakoni bapak. Oh, tlatah mriku sampun biasa. Saben wonten piyantun lewat tansah dipun ganggu. Wewujudan napa Pak? Yen wau niku wewe mabur kalih gumuyu tumuju dhateng makam Jong Kemurep, jawabe bapak. Biasanipun wujud napa mawon Pak? Mas Rasito melu takon. Wah, yen mriku wujud napa mawon enten. Pocong, gembung tanpa sirah, gendruwo,
tuyul. Yen boten wonten keranda gumletak satengahing margi. Krungu jawabane tukang tambal ban saya katon ngegirisi kahanane. Apa maneh ing pelintasan sepur tanpa pintu asring kedadian kacilakan kang nggawa korban jiwa. Malah ya ana wong kang lampus ing kono dadi ora ngumunaken yen ing tlatah kono akeh lelembut kang senenge ganggu wong kang liwat. Monggo sampun kula tambal mugi awet. Oh, nggih, matur nuwun. Monggo punetang sedaya biyanyanipun ketambah wedang jahe kalih gelas. Ngendikane Mas Rasito karo tukang tambal mau. Sawise dibayar, Bapak lan Mas Rasito banjur nerusake laku kondur. Matur nuwun, Pak, pamite Bapak marang tukang tambal ban. Sami-sami, Pak, ngatos-atos. Nggih, matur nuwun. 10 menit Bapak lan Mas Rasito wis tekan dalem. Arep mampir ora? Pitakoni Bapak. Matur nuwun, sampun dalu. Salam mawon kagem Ibu. Sapungkure Mas Rasito, Bapak terus mlebu ganti ageman lan wisuh ana kamar mandi. Terus mlebu sentong sare. Karipta dening Agatha Respa Fabiola SPD. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor kalih tanggal 13 Juni 2026 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.